cut. Siap. Dari maksudnya piye? Tak om. Hidup. Tulisannya muta berale, Jon. Iya, mute. Sorry ya. Ngomong nang Dim. Halo. Ah, iki masuk. Bicara. Yuk, halo Dim. Halo. Apa? Kat. Halo. Bu yo. Mas. Bentar. Buci. Roll. Mas Ejer. Roll. Action. Ngene le. Aku njaluk swara 60% saka desam. Rene. Iki. Model sing tak karepno iki. Karepmu piye, Om? Oh, ngiler. Iya.